Minasyaitonir rajim. Monggo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. 1 2 3. Wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis Aba wastakbara kana minal kafirin. aba wastakbara kana minal kafirin. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragada. 1 2 3. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. 1 2 3. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. ولكم بالأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. إنه هو التواب الرحيم. إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا. قلنا اهبطوا منها جميعا. فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار. هم فيها خالدون. هم فيها خالدون. Sadaqallahul adzim. Oh niki
tasik bahas penciptaane Nabiullah Adam alaihis salam. Wekdal Allah ndadosaken Nabi Adam niku saderenge Allah pun gada makhluk gini ku namine malaikat. Sing malaikat niki Allah ciptakaken saking cahaya, saking nur, saking cahaya. Tapi di tengah-tengah malaikat niku wonten satu makhluk malih istimewa sing penciptaane mboten saking cahaya. Tapi saking minaris samum, saking geni sing murup-murup, sing bulat-bulat. Gini ku sinten? Jin utawa iblis. Mangke dikenal iblis. Sajane awale namine jin. Awale namine jin. Nggih matur nuwun. Nah, jin iki nami asline niku Al-Harits. Al-Harits. Jin Al-Harits niku selain kumpul kali malaikat, ngibadahe bahkan ngungkul-ngungkuli malaikat. Jadi keistimewaane Jin Al-Harits niki piyambake duwe ketekunan ibadah luweh tekun kaya ngungkuli malaikat. Niku setunggal. Nomor kali Jin Al-Harits niki nggak ada tugas tambahan saking Allah. Gini ku njogo swarga. Wah, keren nih njogo swarga. Awale ngoten. Terus nomor 3 keistimewaane malih saderenge Allah ndadosaken Nabi Adam. Niku kan Allah nyiptakno setunggal makhluk. Sing makhluk niki nggih namine jin, tapi sing sanes sing Jin Al-Harits niki sanes. Pokoknya dari jenis jin. Kemudian diteleh ten bumi ini pun enten. Dikengken ngerumat bumi malah gelut. Enten sing nyebut niku Banul Jan, Banul Ban. Pokoknya gelut. Mari gelut dunya ya rusak. Dunya ya rusak. Akhirnya Allah merintahaken Jin Al-Harits niki wau kengken memberantas. Ora kena dituturi ku berantas ae. Akhire Al-Harits niku mandhap ten bumi, ngentekno sedaya sing ten ngene bumi niku wau sing jin niku. Dientekno. Nah, saking niki metu sumbunge, tapi sumbunge ten ati. Sing iso ngene iki aku tok. Sing iso ngene iki ora ana sing di paringi Allah kekuatan kaya ngene iki kejaba aku. Nah, iki namanya keakuan. Keakuan. Apa-apa aku, apa-apa aku. Nah, ngejokno keakuan niku lek mangke ten tasawuf mboten angsal. Niku termasuk kotore ati, termasuk sombong sing angel tambanane. Karena wis ngakoni kemampuan diri sendiri, bahkan Allah ilang. Gak ngakoni nek niku tugas tanggung jawab amanah saking Allah. Sing didelok mboten Allah tapi akune. Makanya ketika Allah ndadosaken sinten niku Nabi Adam, ndadosaken Nabi Adam niku nggih teko tanah liat ngoten. Tanah liat bahkan ya ampune ra enak ngoten. Wis dibentuk. Ngapunten nggih niku kalih Allah mboten langsung diparingi nyawa. Diglethakno 40 wengi. Gletak 40 wengi niku dijarak kalih iblis niku wau. Al-Harits niku. Lah ya bocah ngene iki lapo. Niki saestu. Dadi kaya manekin, ngertos manekin nggih. Sing digawe nang baju-baju toko baju niku. Wong tasik dereng paringi nyawa kali Allah. Dadi bentuke ya kaya boneka wong ngono. Kali malaikat Jibril, kali jin iblis niku Al-Harits niku dijejeki saestu. Nggih, tafsire tulisane biri jlihi ya. Disaduki. Ini nggo apa ngene? Awakmu nggo apa ngene? Saestu. Bahkan kali Al-Harits niku, masyaallah. Dileboni teko cangkeme Nabi Adam sing tasik tanah liat. Medal saka dubure. Terus Al-Harits kok mlebet saka dubure. Medal saka tutuke, masyaallah. Diece. Pokok diece ngoten niku.
Terus dia kandhani ngene. Idza sallatu alaika. Nek aku dipasrahi kowe, tak entekno kowe. Tak idak-idak kowe, tak jur kowe. Nek aku dipasrahi kowe. Tapi nek aku dipasrahno nang kowe, wa idza sullita alayya, nek Allah kok memerintahno aku tunduk nang awakmu, fa'ason, maka aku akan maksiat nang awakmu, aku gak ngaran nurut nang awakmu. Wong rupane kaya ngene nggo apa? Sabadane sekawan dosa wengi Allah nyebul ruh, wa nafakha fi ruh, disebul roh saking sirah ini terus melek, terus ningali niku Nabi Adam ningali proses sing lebeting roh niki sing diliwati niku dadi daging dadi darah sing wau saking tanah liat itu niku dadi daging. Lah niku Nabi Adam ku wah-wah tok ae. Wah nggumun ngono. Fa ajaba nggih ngono ku nggumun. Sampun rata ngantos suku dadak gebres. Oh, nggih. Terus critane ngoten. Gebres terus Nabi Adam paringi ilham kali Allah. Nek gebres kongkon muni napa? Alhamdulillah. Niku donga pertama, ucapan pertama Nabi Adam niku. Alhamdulillah. Terus Allah nggih nyauti, yarhamukallah ya Adam. Sing timbali Allah niku. Berarti sing ndongakno langsung Allah, keren. Wis akhire singkat cerita sing balik dek wingi niku malaikat dikengken sujud, dikumpulaken danten termasuk Al Harits jin iki wau sing 40 dina yo ngece. Lho, cah kuwi dadi to iki. Iso ngono ta, iso urip. Cah kuwi iso urip. Akhire kengken sujud danten. Akhirnya sujud. Pertama dikengken niku napa nggih? Dikengken diparingi napa? Iklan, paringi pengumuman. Aku nggawe makhluk nggih khalifah Nabi Adam nanggone bumi. Engko tak dadekno khalifah nang bumi. Terus malaikat kolomben sing tanglet-tanglet niku. Terus akhirnya didu napa niku kengken nyebutaken asma. Asma niki malaikat niki beda-beda napa tafsirane enten sing jeneng iki maksudnya jeneng apa? Enten sing matur iki jeneng asma kulli syai'in. Semua nama. Bintang disebutno, srengenge iku ana jenenge kabeh disebutno iki Bu. Iki woh-wohan iki, kewan iki jenenge iki ngene iki Nabi Adam pirsa. Enten sing nyebutno jeneng malaikat. Iki malaikat Jibril jenenge iki malaikat. Bahkan malaikat piyambake mboten pirsa. Lho iki jenenge bumi to, iku jenenge bulan to, iki jenenge srengenge mboten pirsa. Mergo rohe malaikat niku nek diparingi pirsa, paringi wahyu kali Allah nek mboten diparingi pirsa nggih mboten semer. Akhire terus ngakoni keunggulane Nabi Adam, terus dikengken sujud ten ngene Nabi Adam. Pas kumpul kali sinten niku Al Harits. Al Harits ajane nggih mboten saged dikengken nyebutno napa-napa sami mboten saged. Cuma gak gelem ngakoni. Mergo piyambake wis kedisikan niku, aku biyen niku diciptakno ibadahku luwih hebat saka malaikat. Dipasrahi jaga swarga, berantas jin sing nanggone bumi sing gawe rusak. Ya mestine ya aku no sing dadi khalifah. Lah kok cah kuwi? Ngono nae. Akhire metu sombonge niku wau, mboten purun sujud ten ngene Nabi Adam. Nah, niki terus balik ten tauhid. Rotok balik ten tauhid. Perintah Allah sujud ten Nabi Adam. Niku termasuk syirik napa mboten? Ayo. Allah perintah dan malaikat lan termasuk jin Al Harits, iblis. Kengken sujud ten Nabi Adam. Niku perintahnya termasuk syirik napa mboten? Ayo. Iki napa kok mboten? Allah yang perintah. Karena yang merintah itu Allah. Itu yang pertama, yang merintah Allah. Yang kedua, sujudnya bukan sujud penyembahan, bukan sujud ibadah. Bukan sujud ibadah, tapi sujud penghormatan. Karena yang merintah Allah dan sujudnya bukan sujud dalam rangka ibadah. Justru sujudnya itu adalah bentuk ibadah, bukan syirik. Ibadah dan syirik itu dua antonim. Nggak bisa, maknanya sama nggak bisa.
Kalau sisi positifnya adalah ibadah, maka negatifnya adalah syirik atau tauhid dengan syirik. Ini pasti berlawanan. Sehingga menuruti perintah Allah sujud ten Nabi Adam niki dalam rangka tauhid gini ku ngabekti napa niku nuruti perintah Allah, ngelaksanakan perintah Allah sehingga bukan syirik. Lah kok saniki kok sujud ten liyane Allah dadi syirik karena siji sing merintah nggih sanes Allah, nomor loro mereka sujute napa ten brahala, napa ten patung, napa ten wit, napa ten srengenge, napa ten segara kidul, Mbah Ratu Kidul, iku mergo karena dalam rangka penyembahan. Iku dadekno syirik niku. Allah nggih mboten perintah. Terus dhek ngelakukane nggih karena dalam rangka penyembahan. Nek ten Allah kan mboten. Lah kados kita lek kita nyembah napa sujud ten Nabi Adam diarani syirik. Sak donya niki syirik kabeh pas haji pas umroh nggih mboten. Wong kita salate ngadep ngarepe Ka'bah. Apa gak kaya nyembah Ka'bah nggih mboten? Nah. Lah kok kaya ane secara gambar kaya ane nyembah Ka'bah. Karena siji sing merintah kongkon salat ngadep Ka'bah nggih Allah. Nomor loro, kita salate mboten nyembah Ka'bah tapi nyembah Allah. Ngoten nggih. Dadi logika ngeten iki logika tauhid. Hati-hati, engko kejebak omongan-omongan sing mengaburkan tauhid keyakinan kita. Pun. Terus kemudian sinten niku iblis mboten purun. Wis singkat cerita terus diusir nggih. Diusir karena terus penyakitnya sombong penyakit pertama. Ibadah pertama sing dilampani napa niku ucapan pertama sing dilampani Nabi Adam niku wau alhamdulillah. Terus sing maksiat pertama sing dilakoni iblis niku sombong, gumedhe. Benih ketika iblis niku dipasrahi tugas macam-macam niku wau merasa koyoane sing diunggulno kok aku terus kan. Terus yang kedua piyambake hasud, iri. Sing didadekno teko geni ku aku. Sing oleh tugas mulya ya aku. Sing luwih tuwek ya aku. Lah kok sing dipasrahi khalifah kok kono. Lah ngoten lho. Niki rada mirip karo awak dhewe lho. Ayo sing anu dhisik aku sing dadi kok kono. Pancen. Lah niku ngoten kan sajane embrio hasud. Akhirnya hasud terus akhirnya nggodha Nabi Adam nggih kalian Ibu Hawa sampai akhirnya maem buah sing dilarang. Padahal temriki dipasrahi Allah awale uskun anta wa zaujukal jannah wis manggono swarga. Wa kula minha ragadan kongkon mangan sak puase wis apa kuno sing ana dipangan. Tapi wala taqraba hadis sajarah aja sampe nyedak-nyedak wit iki mboten dikek jeneng lali Allah. Aja cedak wit-wit iki. Dilala digodhot terus akhirnya dahar niku wau kali Ibu Hawa terus di napa niku kali Allah dihukum. Kemaksiatan itu nggih niku enten efek hukumi. Suatu pelanggaran niku enten efek hukumi. Nah, pelanggarannya Nabi Adam niku kan awali dipenging ternyata malah dilampahi kan nonton. Mestine niku nek dipenging ya didoi. Diperintah kudu dileksanane kan ngonten mestine nek wong taat kan ngonten. Tapi Nabi Adam diperintah dipenging malah ngelakoni wong bocah cilik pancen. Nabi Adam kan taswini sore kasarane. Makane masyaallah Nabi Musa niku ora trimo saestu. Nabi Musa niku nate gugaten Allah. Ya Allah, Rabbi arini Adam. Nimbaline niku rada jangkar. Pancen Nabi Musa niku jenengan tingali profile perjalanane. Nama terbanyak yang disebutkan Allah dalam Quran gini ku Nabi Musa. Gawah sangat pancen Nabi Musa. Wis kate basa-basawan wis suwen wis. Endi jenenge Adam ndi? Gorene. Wis Adam di dugekno. Niki mungkin ten alam arwah. Sampeyan jenenge Adam. Anta Adam ngono saestu. Riwayate lho, Anta Adam, sampeyan jenenge Adam. Nggih. Nabi Adam nggih iki foto kuwi rada ngene iki pancen.
jenengan Adam. Nggih. Sampeyan niku nggih. Wis diciptakno Allah, wis dipenakno Allah. Wis disebutno nikmat-nikmate Allah disebutno. Sampeyan niku wis diparingi bojo ya pokoke disebutno nikmate. Lha lapo jenengan niku atik gawe perkara sing garakno kita-kita anak putune jenengan. Sak jenengan barang sampai metu saka suwar. Wis dipenakno Allah, diciptakno Allah, bahkan oleh kemuliaan didadekno Allah sang kale Allah. Terus disebul Allah sangka roh, wa nafakha fi ruh disebul. Terus diparingi panggonan sing paling mulya ngene swarga. Kok tambah ngelakoni perkara sing dipenging Allah, sing menyebabkan kita-kita anak putune sak jenengan-jenengane barang. Akhire saiki manggon nang Nabi Adam sowan. Anta Musa, aku jeneng Musa. Dibales. Nggih. Sampeyan Musa sing dikei julukan Kalimullah. Sing nabi sing oleh kalame Allah, munajat pikantuk kalame Allah. Nggih. Sampeyan Musa sing nyelametno Bani Israil saka Firaun. Niku nggih disebutno jasa-jasane niku nikmat-nikmate Allah. Ten Nabi Musa disebutno. Terus terakhir jenengan diparingi Taurat kali Allah. Nggih. Lah nang Taurat ana tulisan wa asa mirip karo ten Quran nggih. Cuma bahasa ten Quran wa asa Adamu rabbahu faghwa. Sampeyan ngerti? Ana tulisan nang Taurat termasuk ten Al-Qur'an bahwa Nabi Adam niku maksiat durhaka ten kene sinten Allah. Ya ngertos. Nah, Allah ngenten. Lah ngono kuwi takdire Allah. Aku ra njaluk. Aku iki nggur sak derma nglampahi takdire Allah. Aku wis ket mulai mbiyen qoblaan ukhlaqo sagurunge aku diciptakno. Aku wis ditakdir Allah. Engko Adam sak bojone mangan wit, mangan woh sangka wit sing tak larang. Banjur tak hukum, banjur tak dukno nang bumi. Iku wis ditulis Allah saderenge aku diciptakno. Lek kape gugat aku ya aja nyalahno aku, ya salahno lek wani. Dadi Nabi Musa yang gugat Nabi Adam. Nabi Adam genteng, ora gelem disalahne. Oh aku ora salah, aku iki namung nglampahi takdir Allah. Nah niki ampun ditiru nggih. Karena niki tauhid niki. Artinya ngenten lho, kita niku ngertos. Nek ten Quran enten wa asa Adamu rabbahu faghwa. Ditulis Allah ten mriki, ngono nggih. Niki mboten sekedar cerita. Mboten sekedar cerita niki. Niki sampun ditakdirno Allah saderenge Nabi Adam diciptakno. Kali Allah wis ditulis, dikodok kodarno Allah nek becik Allah nyiptakno makhluk jenenge Adam. Banjur ngoten gadah garwa Hawa niku pun enten skenario pun enten. Lah Nabi Adam diciptakno kantun ngelampahi sak derma. Nabi Adam pirsa mboten catetane sing takdir Allah. Awale niku saderenge piyambake ngelampahi dereng pirsa. Cuma ngelampahi kaya normale. Dilala kok kepleset terus ngelampahi kemaksiatan maem buah sing dilarang niku. Dan umpama niku diukur saking sudut pandang tiang awam niku mboten salah. Mboten salah nih. Cuma karena beliau derajatnya nabi, maka dianggap salah. Enten perkara Bu, nek dilampahi wong biasa ora salah. Tapi nek dilampahi wong sing ukuran jadi salah. Contoh ngapunten. Jenengan nate pirsa pengajian umum, bapak-bapak enten, ibu-ibu enten, nate nggih. Jenengan nate pirsa ibu bapak-bapak wae pengawasan niku ambek rokokan. Pirsa nggih. Ningali ibu-ibu sing ambek nyamil-nyamil. Nggih. Nyusoni anake. Nggih. Rasan-rasan cikutan tanggoe. Nak pirsa nggih, nang pengajian umum rame. Niku biasa mboten? Biasa, wong akeh. Dadak sing ceramah kon ngono ae. Umpama sing ceramah niku lho, sing pengajian umum, sing nang ndukur podium. Ngoten nggih. Patut mboten? Lah ya lah iku entek perkara sing dilakoni wong biasa. Hukumnya dadi biasa. Karena derajatnya ya biasa.
Tapi nek dilakoni karo sing dhuwuran, sing mulya, padahal padha rokokane. Utawa sing ceramah ngapunten bunyai terus kare ngemi ayo patut mboten. Yen iki padha. Lah mboten patut. Lah nggih. Jenengan ngarani sarung mboten patut padahal kanca-kancane akeh sing lakoni. Bunyai kalau dahar napa niku kacang. Ngoten nggih. Kalau niku patut mboten. Padahal jenengan wis nang ngandhap lho, pakluk-pakluk mbekel bono nang tas. Lah nggih. Niku Bu, satu tindakan niku tergantung. Kadang-kadang tidak berarti dosa dalam arti yang sesungguhnya. Kadang-kadang ada suatu perilaku yang hanya ada ukuran pantas atau tidak pantas, tapi bukan dosa. Lha koyo niku wau lho, nyamil ngoten-ngoten niku lho. Nek contoh bapak-bapak nggih rokokan ngoten mawon, tapi lek contoh ibu koyo ngemil nyusoni niku kan hal yang biasa. Tapi nek dilakoni wong biasa ya dadi biasa. Dilakoni wong dhuwuran dadi ora patut. Lah Nabi Adam sakjane mboten pati yo salah. Nek didelok sangka wong awam, umpama Nabi Adam wong awam mboten salah. Karena napa siji? Nabi Adam zamane Nabi Adam awal diciptakno niku dereng enten wong bojo. Dereng enten wong goro. Sehingga omongan apa ae dianggap bener. Omongan apa ae dianggap bener. Nabi Adam niku mboten kesupen. Kale larangane Allah mboten. Nabi Adam pirsa, nek wit iki ra oleh dicedhaki niku pirsa, tasik emut. Lah kok dicedhaki terus dipendet buahe, mergo iblis sing ngomong, "Dam, woh iki nek dipangan kowe dadi malaikat. Dadi raja sing ra mati-mati." Dikandani ngono karena dereng enten wong bojo, ya percaya. Oh, berarti mbiyen larangane Allah wis diganti, ngoten lho. Kaya-kaya wis wis direvisi. Padahal sangka iblis. Akhire dahar niku wau. Sajane tak ditor wong iku nek kebojo zaman ra ana wong bojo, ngapunten nggih. Jenengan gak ada keluarga, cerita keluarga mawon. Sak keluarga jenengan didik gak ana sing bojo, gak oleh ana sing goroh. Ket mulai alit jenengan didik saestu. Nah didik saya itu wis kabeh percaya wis saling antar anggota keluarga sudah saling percaya, tidak boleh bohong. Dadak ngapunten. Ana putrane jenengan apa anggota keluarga jenengan sing kepepet. Sing kepepet keblondrok nang jaba. Mungkin ngapunten contoh sederhana mawon. Piyambake izin kerja kelompok. Putrane jenengan izin kerja kelompok. Sakjane kerja kelompok jam 7 mari. Mestine jam 7 bengi kongkon ndang mulih. Dilala dijak koncone dolan sampai jam 11. Terus akhirnya kundur teng dalem saking wedine kali jenengan, saking eling karo aturane ra oleh bojo niku piyambake niku wedi aku nek ngomong engko dolan tambah dihukum. Wong janjine mek kerja kelompok jam 7 mari, dadak sampai jam 11. Terus ditakoni kali jenengan. Teko ndi ae kok jam yene? Kok tas mulih? Nganu kerja kelompok angel, kepeksa bojo. Jenengan percatus mboten? Pertama yang percatus wong awale ket mulai cilik sampai tuwek iku gak ono sing bojo sak keluarga. Percaya kan? Lah kaya ngono iku Nabi Adam. Ra ono wong sing bojo, malaikat gak bojo, Allah gak bojo. Iblis yo tidak pernah diketahui bohong. Ternyata bohong pertama kali. Yo langsung percaya lho. Wong zaman saiki sing akeh bojo jenengan cek kebojo kok. Padahal akeh sing bojo. Padahal contoh wong bojo kathah nggih kan. Tapi awak dhewe cek kena ketipu. Selamat dapat 40 juta. Alhamdulillah Pak. Aku ndrecep Pak. Ayo Pak, dijoko Pak, diklik Pak, diklik. Kesusu ae. Lah nggih, wong usume wong ngapusi, kita cek kapusan. Apa maneh zamane Nabi Adam durung usum wong ngapusi. Lah niku contone ngoten. Kula mboten belani Nabi Adam pancen nganu nggih. Cerita-cerita kenabian hati-hati Bu. Cerita-cerita kenabian. Penceramah niku sae, mubalik niku sae. Tapi nek cerita kenabian dengan nada ataupun mohon maaf napa niku konotasi-konotasi yang merendahkan niku ora ilok niku. Mubalik sak gak ngerti tata sak napa krama.
mesti ini mau balik pencerahan niku selain gak ada ilmu, gak ada tata krama. Lah ngapunten nggih, penceramah sakniku niku kadang pengine diguyu wong. Getingku ngono lho. Awakmu lek pengen diguyu wong to dadi kiai, dadi ya lawak. Kanca kirun. Meguru nang percilang. Wong dadi kiai nyampekno kebenaran, nyampekno ilmu, kok njaluk diguyu seneng. Gumun kula. Wis jenenge zaman akhir bah wis karep-karep. Pokoke ditanggung dhewe-dhewe. Kula dipeseni kiai kula, nek cerita kenabian, nabi napa? Buat kata bu, kula enggak ada cerita kata tentang nabi-nabi niku, tapi banyak yang kali mau balik itu dibuat pelesetan, dibuat humor, seakhirnya merendahkan derajat kenabian. Dosa tenan iki. Dosa niku kali nabi-nabi benjing dituntut niku sak. Ampun. Kaya ceritane Nabi Musa niku udo. Nah, enten cerita Nabi Musa niku udo. Terus pelayon, masyaallah. Kok nabi kok digambarno kaya ngono ora mungkin to. Nabi setingkat nabi terus udo pelayon hanya karena nguber klambine. Sing digoncing digondol wong. Niku wis masyaallah di luar syariat niku pun. Cerita-cerita ngoten nggih mboten berdasar. Niku berdasar kali kadang ngampun tadi cerita Israiliyat namanya. Cerita Israiliyat itu Kanjeng Nabi niku memahami nggih ngapunten. Kanjeng Nabi umat kita umat Kanjeng Nabi Muhammad niki niku kan hadir setelah Yahudi setelah Nasrani nggih kan? Yahudi dhisik terus Nasrani terus kita. Lah Quran niki sakjane murni tapi interpretasinya sing makna-maknani niku sing cerita-cerita yang terkandung sing kaya wau kula aturaken ngoten niku lho. Cerita-cerita ngoten niku kadang kecampuran sangka Yahudi sangka Nasrani. Niku nek mboten dipilih saestu dengan kecerdasan ulama nggih, mboten saking kita-kita. Niku bahaya saestu. Akhire enten cerita-cerita sing ngawur-ngawur, sing sampai napa niku merendahkan derajat kenabian, derajat kerasulan. Nah, saniki alhamdulillah nggih rencang-rencang sing alim-alim saking media sosial kula nggih ada beberapa rencang sing alim-alim niku sing mulai berseni ngoten-ngoten niku. Tapi kula tingari masyaallah, ngenese napa? Follower-e, viewer-e niku walit saestu, padha kaya aku. Tapi sing guyon-guyon cekek-cekekan niku jagot-jagotan, akeh wonan sampe didelok wong jutaan. Tapi sing dudono kebenaran niki ceritane sing bener ngaten niki, ngene niku sing delok wong atusan tok. Karena ya di pancen wis zaman akhir pun disetting Allah ngoten. Pun ngoten nggih. Niku ceritane sekilas Nabi Adam. Lajeng mangke Nabi Adam alhamdulillah diparingi carane tobat nggih. Niku donga napa sing biasa kita waca niku badhe salat Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lana. Oh niku nek saged masyaallah didamel nyuwun ten Allah khususnya waktu sahur. Wa fil asharihum yastaghfirun. Nek sahur-sahur waktu sahur jam kali jam 3 waktune jenengan qiyamul lail digawe ndonga niku mandi saestu. Pun kolomben wau kula share tentang diam. Nah, kula waos niki ibarat ini sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrari wa 'ada 'alaina min barakati bidarin amin ya rabbal alamin. Wasumta ay walzam as-sumta walzam lana tepono sira as-sumta ing meneng illa li daruratin kejaba krana anane darurat syar'iyyatin kang bangsa syariat. Diamlah kamu kecuali kalau ada keadaan darurat syariat. Seperti mohon maaf nggih, guru murang ilmu niku gak oleh meneng. Terus njaluk tulung sing penyelamatan nyawa niku nggih mboten angsal meneng. Bahkan salat mawon, Bu. Niku nek enten kobongan, nek gak ana wong sing wara-wara kobongan, kejaba sing ngeru wong salat, maka sing salat kongkon bengok kobongan. Wajib. Nggih timbang terusno salat kongkon bengok kobongan. Hukum salate batal, nggih batal. Tapi li daruratin syar'iyyah, mangke dikeken baleni ngonten. Sampai ngonten. Jenengan salat. Samping jenengan nek bocah, enten jamaah beto bocah. Dilala bocah niku kejiret napa gendongan. Jenengan sing pirsa jenengan ibuke
ten mriki napa mboten pirsa. Sing pirsa jenengan arek kejiret gendongan. Wajib jenengan batalaken kenging nyelametno niku. Niku Allah niku luar biasa. Niku lilo darur ten syariat. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane engko sarra mbungahaken hu ing man. Apa ayas selamat. Yen to slamet sapa wong falyalzam mongko netepi sapa man asum ta ing meneng. Sapa wong lek pengin slamet kongkon meneng. Wa kana ana sapa Al-Ustaz Al-Qusyairi rahimallahu taala yaqulu dawuh sapa Al-Ustaz Al-Qusyairi. Innama athar angin pestine ngalahaken atau milih sapa al-qaum niki ahli sufi, ahli tarekat, ahli ngresiki ati para ulama sing pun didik atine pun diparingi bening atine kali Allah. Asuku tak ing meneng kenging napa kok para ulama sing ngoten niku kok akeh menenge. Lama alimu sumangsane ngertos nggih pirsa sapa al-qaum annal kalama sak temene ngomong iku minal afati termasuk saking bahaya. Duweni bahaya ngomong. Summa lima nuli krana anane barang fi kang tetep ing dalem min hadzin nafsi saking bagiane hawa nafsu. Ngomong termasuk dorongan hawa nafsu. Wa idhari sifatil madhi lan ngetokaken pira-pira sifat dilem. Wal maili lan condong ilaman maring ilaman maring wong yumayizu kang beda apa bedani sapa man an askalihi saking pira-pira bentuk iman bi husnin nutqi kelawan baguse pengucap. Wa ghairi hadza min afatil kalami saking pira-pira bayane kok. Wong ngomong iku kan ngapunten nggih kadang pengin dilem. Karena enten wong ngomong semakin dia pandai bicara, pandai retorika iku dilem karo wong. Cek Petere nek ngomong. Lah yo nek ngomong ku iso ngene iso urut nerangno ngene nerangno aku seneng karo ceramah ngono. Ngapunten nggih. Kula disuk anu karo Pak Yai kula. Awak mulai mari ngaji, ojo takok nang wong. Piye ngajiku piye? Ngajiku piye? Ana kiai, ana penceramah, tukang ngaji. Iku lek mari bar ngaji pun nggih, jazakallahu alazim. Oh ngaji kula ya napa? Penak mboten? Takok ngono menang jamaah. Penak, jenengan eco. Sombong mboten? Wah, koyo aneh. Jenengan biasa mawon. Atine sakjane seneng iku. Wah, ternyata ngajiku enak ya. Ternyata ngomonganku. Makane sampai enten kuliah. Sampai enten kuliah utawa enten apa niki? Koyo kursus khusus ngurusi ngomong. Nggih mboten? Komunikasi. Iku aku ngurusi ngomong itu. Enten kuliah ngurusi ngomong. Sampai ngomong enak kuliahe bareng. Bahkan sampai S3 iku. Bahkan sampai enten seminar-seminar jenenge public speaking. Ya apa carane ngomong nang ngene khalayak umum. Enten ilmune saestu. Lah niku lek wis pancen duwe ilmune, omongane wapi, omongane tertata rapi, wong akhire seneng tertarik terus jenengan nek ceramah kok eco, jenengan nek pidato kok eco. Iki kira-kira sing pas saya ngomong sawen ngono niku. Lah niku penyakit hati. Penyakit omong, lek ngomongnya bener. Tapi karena ngomong iku mang sing sampai ngonten-ngonten niku akhirnya narik tenati. Lah niku lho, para ulama ujeline koyo ngono. Enten kemaksiatan, kesombongan. Sing kesombongan itu tidak memamerkan harta benda. Nek sombong harta benda itu biasa, sangat biasa dan bisa dihindari. Aku duwe mobil, aku duwe omah, aku duwe ngono iku gampang. Tapi nek enek wong mamerno mobil dengan tata cara ngomong sing napa niku sing mendayu-dayu sing gak ketok nek aku lho duwe mobil anyar niku omongan cah cilik niku. Jenengan mari nombasno putrane terus putrane medal ten kaca-kancane. Aku duwe ngene kaya anakku. Nek tas oleh apa-apa terus dolan nang kancane ndudun-ndudunan niku kan sangat-sangat kekanak-kanakan. Tapi nek wong sing duwe omongan sing apik, runtut, ngomong ku disenengi wong, niku mboten sembarangan lho ngoten niku. Enten ilmune macem-macem. Wong napa niku blonjo tumbas kale golek utangan. Omongane padha mboten?
Omongane mboten padha. Ana ilmune. Nek tumbas iku ya wis datar. Lek tumbas. Lah lek utang jenengan masyaallah. Kula sambate ten sinten malih lek mboten. Jenengan kula pelayan mriko-mriko mboten nenten. Jenengan tiyang sae saestu. Masyaallah niku lek ati niku ditata kenek tenan wis kenek. Lek waya utang ngono iku. Pun. Masalah ngomong itu penting sangat, kudu ditata nggih. Bukan berarti ngomong haram mboten. Ilmu niki mboten menging ngomong, tapi kongkon jaga ngomong. Ngomongnya kudu dijaga. Terbuktine ten pundi? Mangke jenengan pirsani ten surat Al-Kahfi. Pirsa nggih, surat Al-Kahfi sing critane tentang Ashabul Kahfi niku kan para pemuda nggih, cekak aose nggih, cekak ceritane pemuda pengen nyelametno akidahe nggih. Terus kemudian karena piyambake niku nek ngandani nanggone sinten niku para masyarakat mboten dindel. Lah wong masyarakat iki sak raja-raja, sak menteri, pemimpin, kepala desa semuanya iku kabeh musyrik kabeh zaman niku. Sehingga nek piyambake tambah ngomong, "Ayo to mlebu Islam, ayo to nyembah Allah." Oh, tambah dipateni. Makane piyambake luwih milih nyelametno awake dhewe. Nggih. Suatu keadaan niku nek kita mboten saged nyelametno wong liya, sing kita selametno sapa? Kita piyambak. Kita sakjane kan nuturi wong pengen nyelametno wong liya. Lah wonge ra iso dislametno. Ora kena dislametno. Justru malah suudon macam-macam. Nah, akhirnya ya pokoke sing penting aku selamat. Akhirnya pemuda niki kempal dengan keresahan yang sama, dengan sebab yang sama, wis akhirnya dhewe nanggone guwa. Nyelametno akidah dengan cara napa? Meneng. Saking menenge sampai keturun. Saking menenge sampai keturun. Tur keturune gak sedina rong dina, pinten? 309 tahun. Lah wis. 309 tahun niku secara hitungan kok ganjil. Niku mboten ganjil, niku ilmiah niku. 309 tahun niku kan berarti 300 plus 9. Ya wis seru Pak Idam, ya karek cilik ya wis seru. Maksude 300 tahun berdasarkan hitungan miladiah, kalender Syamsiah, Januari Februari, kalender Masehi niku 300 tahun. Tapi lek hitungan Hijriah 309. Nggih, 309. Artinya dalam 100 tahun Masehi niku di Hijriah sudah berjalan 103 tahun. Nggih lho. Nek Masehi berjalan 200 tahun, Hijriah sudah berjalan 206 tahun. Masehi berjalan 300 tahun, Hijriah sudah 309 tahun. Sampai ngono, ngitungi masalah. Nah, niku kan sampe dhewe ten guwa kan, kangge nyelametno agama. Niku pertama. Niku mangke saged dipirsani ten surat Al-Kahfi ayat 16. Pun. Masyaallah, keliru-keliru. Niku sing diwingi Islam. Ten surat Maryam, sing meneng niku surat Maryam. Surat Maryam 26 niku tentang muslah. Sing meneng niki ten surat Maryam 26. Jenengan pirsa nggih critane Sayyidah Maryam. Sayyidah Maryam niku kan abahe namine Imron. Nah, kata wong sing keliru, kula dek wingi ngrungokno khutbah iku ana wong keliru. Dikira Imron sing bapake Sayyidah Maryam, iki Imron sing bapake Nabi Musa. Oh, salah besar. Di Islam itu banyak nama yang mirip tapi beda generasi. Beda generasi. Sayyidah Maryam kalau Nabi Musa tebih cah ngawur. Imron yang di Maryam sebagai ayahnya Sayyidah Maryam itu bukan Imron yang Nabi Musa, bukan. Memang podo-podo Imron tapi beda. Bahkan dulu ada debat Kristen Islam. Itu salah satu orang Kristen niku yang menanyakan tentang niku wau nama Imron niku. Di Islam itu ada Imron. Nah, itu jenenge salah alamat. Jenengan mami Imron itu satu orang, enggak satu orang itu. Dua orang yang berbeda. Satu Imron ayahnya Nabi Musa, satu Imron ayahnya Maryam. Pun.
Jadi satu Imron itu dicerita Nabi Musa, satu Imron dicerita Maryam. Lah Sayyidah Maryam niku kan abahe namine Imron, garwane namine Hana. Namine Hana. Oh nikah terus hamil. Pas hamil niku pengen putrane sing ten janin niku dadi wong sing istilahnya khusyuk ibadah dumateng Allah. Ngoten. Pengene dadi peladen Masjidil Aqsa, pengene. Lah niku tidak bisa dipegang kecuali hanya laki-laki. Ternyata pas lahir niku estri. Pas lahir estri lho lah kok wedo padahal aku pengene lanang. Tapi wis rapopo umpamane takdire estri. Terus diparingi nama Maryam. Di zaman niku adate anak iku dimomongno wong liya. Sing wong liya niku digolekno sing paling saleh. Ben putrane dadi wong sing saleh salihah. Lah ternyata sing pengen ngomong Sayyidah Maryam niku kuwat sanget. Kuwat sanget, royokan. Aku ae sing ngomong, aku ae. Wis akhire karena royokan ya napa carane diundi. Undine niku ngedalaken kolam, wis koyo semacam pena ngoten. Duwe kolam masing-masing, kayak pena ngoten. Koyo pena tapi wallah alam bentuke. Lah pena niki mangke dijenengi dhewe-dhewe. Sapa iki? Iki wae. Mestine pena niki karena berat masanya lebih besar daripada air, mestine lek dicemplung nang banyu mestine kelem. Mestine kerem. Lah salah satu pena atau sing nderek undian niku Nabi Zakaria alaihi salam. Nabi Zakaria nderek pengen ngomong Sayyidah Maryam. Wis dikumpulno pene, diuncalno ten ngene Sopi. Diuncalno ten danau. Lah konsentrasi. Ya Allah, diuncalno ten Sopi. Pesen nopo iku, Pak? Mboten napa-napa, kula nggih gadah. Diuncalno ten danau. Mestine kan kerem. Ternyata dilemparno ten danau niku sedanten niku mendelep. Kerem sing namung muncul niku nggadahi Nabi Zakaria. Akhire, "Oh iki nggonku menang sapa nang Nabi Zakaria iku." Karena Nabi Zakaria wekdal niku dereng enggak ada putra Nabi Yahya, dereng. Terus ngomong Sayyidah Maryam, wis dimomong pas wae beranjak balik waktu ning ibadah. Kali Nabi Zakaria didamelaken mihrab, nggih mihrab. Mihrab niki kaya musala khusus. Musala khusus kangge Sayyidah Maryam ngibadah. Mboten musala sing kangge wong jamaah mboten. Khusus Sayyidah Maryam kangge ngibadah. Lah semenjak niku Sayyidah Maryam niku saat remajanya dihabiskan ibadah tok, masyaallah. Siam, ngaos, salat niku tok, uripe niku tok. Nek wekdal khet nembe mandhap saking mihrab mlebet ten daleme Nabi Zakaria. Sampai suci. Mangke nek sampun suci, mangke balik malih. Wonten mawon. Lah pas ngibadah niku napa Sayyidah Maryam mboten open-open masalah panganan. Ana ya dipangan, ra ana ya dipasani. Akhirnya sing ngirimi Nabi Zakaria, ngirimi iki kanggo buka, kanggo sahur dikirimi. Nah, suatu saat pas dikirimi niku kaget saestu Nabi Zakaria. Mergi ten mriku kathah daharan, sing daharan niku mboten nenten ten zaman niku. Mboten nenten usume, kasarane ngoten. Lah yo, kok gak wayahe duren kok ana duren. Gak wayahe duren enek duren. Apa maneh saiki wayahe duren mesti ana duren iki kok. Wis, akhire tanglet. Anna laki hadza niki teko ndi? Sayyidah Maryam jawab niki saking Allah, masyaallah. Lari niku dihabiskan untuk ibadah, menengi kaya ngono, oleh rezeki langsung saking Allah sing mboten disukani tiyang. Niku pertama nggih, perjalanan. Kedua, ketika suatu saat niku didatangi malaikat Jibril dalam bentuk laki-laki sing ganteng. Lah kaget to Sayyidah Maryam. Mergi tidak pernah ada laki-laki yang masuk ke mihrab kecuali Nabi Zakaria. Napa niku keluargane Nabi Zakaria mboten enten. Lah iki ana wong lanang sing tidak dikenal bisa masuk ke mihrabnya. Sayyidah Maryam kaget. Sampeyan sinten?
Ngono. Terus ngabari aku malaikat Jibril utusane Allah. Diperintah Allah kengken maringi sampean putra, kengken ngabari nek sampean badhe kagungan putra. Terus Sayyidah Maryam, "Lho, lah ya apa aku duwe anak? Wong apake gak tau ditemuk wong lanang. Aku ya durung nikah. Aku ya anak baik-baik asal." Terus malaikat Jibril, "Ngono iku kangge Allah gampang. Untuk ndadekno wong meteng iku ra butuh Allah lho, Allah ra butuh wong lanang. Nek Allah pancen ngersakaken meteng ya dadi meteng saestu. Karena mpun enten buktine enten tiyang niku lahir tanpa butuh bapak kali ibu sinten niku? Nabi Adam. Buktine Nabi Adam bisa enek padahal gak duwe pak, gak duwe ibu. Nah sampean iki ora duwe pak, ora duwe bojo, tapi dikersakno Allah hamil. Kali Allah ya dadi hamil saiki. Wis akhirin merampi perintah Allah, sepul malaikat Jibril hamil. Nah, hamil ageng. Masyarakat mulai cocote. Ayo, jare wong wedok apik-apik. Bendina salat, poso, ngaji nang jero ora tau metu. Kok ndialah kok meteng. Ngono ku sapa pake? Wis macam-macam. Akhire Sayyidah Maryam mboten betah, akhirnya melarikan diri ten suatu tempat ten ngisore wit kurma garing ten ngene ngajeng ngene iki kalen ngisi garing. Akhirnya nglairaken ten mriku kale donga ten Allah, kalen niku saged ngalir. Pun akhirnya bersuci ten mriku nifase namung sak titis. Badhe nglairaken wiladah nifasi sak tetes tes langsung mandeg. Oh mantun bersuci Sayyidah Maryam nggih napa lapar. Terus dahar kurma diorek mandhap kurma padahal garing. Mandhap kurma terus didahar. Oh mantun kiat dipeseni Allah. Nah niku sing ayat 26. Surat Maryam niku juz 16 nggih. Sak badane Al-Kahfi, sak durunge Toha. Sak badane Kahfi sak durunge Toha. Ayat 26. Fakuli wasrobi wa qarri aina ma'amo. Ngombe kau nggih, sampun diparingi sungai mengalir buat bersuci, buat minum. Terus kurma niku buat dahar pun. Fa imma tarayina minal basyari ahadan nek sampean ku ana wong lanang sing nemoni sampean. Fakuli inni nazartu lirrahmani sauman. Ngomongo sampean poso. Falan ukallimal yauma insya sampean poso ngomong. Gak ngomong, meneng. Wes akhirnya gendong putrane Nabi sinten sing digendong? Nabi Isa. Wes akhirnya balik ten kampunge Nabi Zakaria. Wah dientekne wong-wong. Lah iki bocah. Wah rek kok jarene wanita baik-baik. Sampai koyo ngene iki olahe sapa? Niku ambek sapa ngene iki? Pak endi macam-macam omongane ra penak-penak. Bahkan omongane itu ten ngene iki ya ukhta Harun, he dulure Harun. Makan Abu Kimra al-Sawin. Lah niki enten Harun malih ya. Niki kata wong sing salah paham. Harun niki ya dulure Nabi Musa. Berarti telu iki duluran kabeh. Musa, Harun, Maryam dia semua. Ini kan delok sejarah. Harun ten mriki ni beda karo Harun Nabi Musa tebe. Oh beda. Wis mangke kapan-kapan. Makan Abu Kimra al-Sawin. Bapakmu iku bapak baik-baik, duduk bapak sing playboy. Bapaknya kan Sayyid Imran wau. Wa ma kanat ummuki bagiya masyaallah. Ibumu duduk lonte sampe ngono. Bapakmu yo duduk playboy, ibumu duduk lonte. Awakmu kok dadi koyo ngene. Niku ngilokno sampe ngono. Akhire kalau Sayyidah Maryam diduding enten. Lho maksudnya apa kok diduding? Mau awak dhewe mosok kok takon nang bayi iki. Jutas procot anget. Abang ini mosok kok nakoki. Mosok ndi sok ngomong. Nah, langsung akhirnya diparingi mukjizat kali Allah. Langsung bayi niku ngucap inni abdullah ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis sholati waz zakati ma dumtu hayya wa barram bi walidati wa lam ja'alni jabbaran sakitu wa niki wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Berarti pirang ayat niki? Mulai 30, 31, 32, 33, 4 ayat. Dadi ngucap sampai petang ayat. Nek bayi koyo
Papa niku kan mungkin kita rada seneng ya mek sak huruf sak kalimat. Lha niki saya petang ayat. Iki wis jelas. Nah, wekdal niku kaum Nasrani, nggih, kaum Bani Israil lah. Pada waktu itu Bani dereng enten pembagian Nasrani. Bani Israil niku terbagi dari 3 kelompok. Mulai niku embrione pun ketinggal 3. Sing siji ngakoni nek niku nabine Allah. Nek Sayyidah Maryam sudah terlepas dari tuduhan fitnah, dari tuduhan fitnah. Dan bayinya ini Nabi Isa kelak akan menjadi nabi dan rasul. Niku sing bener niku nomor 1. Sing nomor 2 tetep gak percaya. Walah iki rekaman iki, Pak. Iki rekaman iki pancen kelakuanmu ngene. Enek sing gak percaya. Nomor 2. Tetep kafir. Sing ketelu Sopi, oh duduk. Sing ketiga, lah niki sing kebacut. Sing ketiga niki lho, bayi kok iso? Iki duduk bayi biasa. Niki anake Allah. Nah niki sing ketelu. Embrione teko pun. Kelompok niku pun mulai tumbuh ten peristiwa niku wau. Sehingga mangke dadi kaum Nasrani sing melenceng niku wau, sing boten sesuai visi misi Islam niku sing mriku wau. Nah niki cekak aose bahwa meneng niku nyelametno Sayyidah Andekan ngapunten. Pada waktu niku Sayyidah Maryam tambah membela diri. Oh gak yo iki mang aku ngene apa gak tambah remek. Tiyang niku nek berargumen tambah remek saestu karena wong wis kadung emosi. Enten tiyang ngapunten nggih, sedereke jenengan. Sederek jenengan mboten enten ten dalem. Jenengan ditelepon. Budhe, ten pundi kula badhe dolan. Lho, aku metu kabar. Tapi kuncine tak tinggal nang nggone pot. Nang pot setan kok jukun ya bukaan mlebu dhewe wis. Mangan-mangan nang kono. Ibu karo Mas iki jek suwe. Ya wis Mbak yo aku tak mlebu. Orang gak dikenal, wong kampung gak ono sing kenal namung jenengan ati tebih. Terus melebet daleme jenengan. Joko kunci nang pot terus buka. Apa gak digeruduk karo wong-wong gedangan? Sopo iki wani mlebu omah Bunilai? Digeruduk dikecekel. Niku langsung berargumen. Kula dulure, alah tambah remek ta. Aku dulu gak mirip belas ngene kok. Tambah remek. Wis patok meneng sik ae. Apa-apa iku masalah kongkon meneng sik. Karena kadang-kadang ngapunten nggih, kadang-kadang bicara itu malah tidak bisa menyelesaikan masalah. Ada bicara sing malah guys. Nek kula nyontono ngapunten. Enten bapak, enten ibu lagi geger. Lagi padha dhuwure. Sampeyan pengeluaran saiki piro iki Desember iki gak iso nyelengi apa piye. Sampeyan gak ngerti tak kabeh mundak kabeh. Sampeyan pancen gak ngerti. Lho aku iki sing kerja yo ngerti bayar sampeyan wis tak atur ngene. Yo gak cukup ngene iku. Bapak ra gelem meneng, ibu ra gelem. Lah iki sampeyan gak trimo yo apa? Lah sampeyan njaluk yo piye? Sampeyan piye? Wani sampeyan megat apa wani? Akhire pegat. Mergo loro karo gak gelem gak gelem ngalah. Coba kongkon ngalah. Monggo Pak jenengan rumiyin. Monggo Bu sampean dhisik laporan, Bu. Ala Pak wis gak usah lapor wis ngene iki ana. Ya wis Bu turu ae. Akhire duwe anak eneh. Lek meneng malah duwe anak eneh. Malah ngomong malah rame. Enek ngomong iku ya iso nyelesekno masalah kadang-kadang, tapi enek ngomong iku malah gak iso nyelesekno masalah karena padha emosine. Makane ten mriki niku sakjane mboten menging ngomong mboten. Niki kok ngatur kapan wayah meneng, kapan wayah ngomong. Koyok zamane Sayyidah Maryam. Mestine kan Sayyidah Maryam itu dalam posisi benar. Mboten wong salah lho niki. Dalam posisi benar. Koyok contone dulur Bunila iku posisi wong benar, wong dikengken kalau Bunila cukup kunci buka omah, tapi posisi benar itu tidak selalu diharuskan membela diri dengan ngomong, malah benjut malah. Mending menengose. Sing kono takok pun kesel jenengan Pak. Wis aku. Weh pun jenengan telepon Bunila niki HP kula jenengan telepon. Oh jenengan niki sapa nama sampe? Iku dulurku teko ado lah, wis mari. Nah coba kita nih sing ngomong malah lah tambah remek wong duduk wong kene malah. Oh niku nggih. Terus dawuh Kanjeng Nabi, niku kula nyoplik dawuh niku dawuh Allah wau ten Quran saiki dawuh Kanjeng Nabi. Bahwa wong nek pengin selamat niki dawuh Kanjeng Nabi cekak nek pengin selamat
akeh sing justru lek akeh ngomong malah gak selamat. Lah selamat dalam hal apa? Dalam hal apa mawon? Dalam hal dunya iso selamat mergo meneng. Dalam hal akhirat lho ya iso selamat mergo meneng. Nggih. Tapi bukan berarti terus nek ngono aku tak menenge Pak Edan kok ngaji aku tak meneng ae lho. Keliru. Nggih kula baleni malih niki pelajaran niki bab niki niku mboten ngengken meneng seluruhnya. Tak mboten mengi ngomong mboten tapi kengken ngatur kapan wayah ngomong, kapan wayah meneng. Mergi enten ngomong sing ganjaran lan enten ngomong sing dosa. Nggih mboten? Semanten ugi meneng Bu, meneng yo enten meneng sing dosa, tapi enten meneng sing ganjaran. Nah kita kudu cerdas-cerdas. Endi ngomong sing ganjaran, endi meneng sing ganjaran. Lah niki sing didhawuhna Kanjeng Nabi niki meneng sing ganjaran. Masalah selamat siji. Nomor kali Kanjeng Nabi dawuh, "Man amana billah wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Nek awakmu ngakoni iman nang Allah, iman dina akhir, ngomong sing apik, ngomong sing becik siji. Dadi kangen ngomong mboten? Kangen ngomong tapi ngomong sing apik. Ngomong sing apik kan apa? Maca Quran. Ngomong apik niku. Sholawatan, ngomong apik niku. Ngelem anak. Saya mboten ngelem anak niku. Sae niku. Ngelem bojo saya mboten. Halah, mun kok dilem. Lho sae Bu jenengan ngelem bojo niku sae. Aku yo gak tau dilem ya, Pak. Lho jenengan ngelem ose, engko bapak lak ngelem jenengan. Mang aja aku-akuan kaya iblis wae. Aku sik lo dilem. Kok kowe padha gak gelem ngalah. Matur nuwun nang bojo, ibadah mboten? Sae mboten. Lah niku dilampahi riyin. Mangke nek mboten saged timbang ngomong dadi rame auliasmut meneng. Auliasmut meneng. Kanjeng Nabi nggih dawuhaken niku hadis kedua, hadis ketiga niki nyemplik hadis mawon. Alaika bitulis sumti. Netepono sira kelawan suwene meneng, kongkon meneng sing suwe. Fa innahu matradatun li syaitan karena saged dadi penolak setan. Wa aunun laka dadep pitulung sira ala amri dinika ing atase urusan agama sira. Bahkan kanggene kita mengecewakan setan supaya kita nolak setan niku salah sijine kangge ngomong. Ya karena ketika kondisi-kondisi tertentu nggih, kaya wau lho gegeran karo bojo niku kan nek kita meneng niku setan malah kecewa. Karena setan wis ngompor-ngompor Ibu, ngapunten nggih. Sing lanang ketemu kancane dipameri bojone. Aku mang masyaallah mangan nang omah enak kancane bojo jenengan. Mangan nang omah enak bojoku masak ngene-ngene terus bojone ngapunten bojone jenengan bojoku kok gak ngono. Wah. Bojoku gak sok masak ngono iku ora usah dadekno bojoku. Dikompor-kompori karo kancane pancen setan ku ana sing minal jinnati wanas, ana sing teko menungso bareng. Lah jenengan yo cek tas ngobrol karo kancane jenengan diobong. Aku ambek bojoku waktu ana gelang, aku ana ngene. Aku kok ora tau. Lah ngono kok njaluk. Samen yo duwe tuntutan, bojo yo duwe tuntutan. Ketemu nang tengah apa gak geger. Rame mending turu duwe anak. Oh niku mawon. Oh nanti sing tangletaken. Ya pokoknya masalah meneng ngomong niki bukan berarti menging sama sekali mboten, tapi kedang ngetos kapan wancine ngoten mawon.
Monggo Bu, kacakan Bu. Joni. Sampun kula sampun. Sampun. Wah, geng sampun. Iki cewek iki Mbak Tati. Mbak Tati. Monggo sekecaken. Kula tutup riyin nggih. Mangke kula tak lanjut malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.